Yo, di sini di awal perjumpaan kita kembali kita simak ada yang kembali hadir wujudnya The Fashion Show Putra Jaya Tugada Eno diiringi alon-alon Mas Bayu matur semangat. Eno poro demit poro danyang metu kabeh no. Pasukan pring rampal tentunya. Yo episode Lawak suwi Eno Vina, dimana kamu Vina? Tep bareng ono Tep. Mak, mama. Kamu gede-gede. Hah? Gede-gede. Aku wedi. Waduh. Koyo selepat. Heri, goyang Heri. Ih, kona. Oh, nyetik. Oh, jarane Tirto. Kok kagak? Petuk grup kecik-kecik toy. Oke. Wong Padansari padha guyu kabeh. Durung kenalan nih. Aku yo gringgingen rasanya. Oke, kali ini sebelum kita lanjut goyang kita kenalkan dulu nggih dari ladies kita nggih. Hei cantik manis. Ya Mas Putra. Oh. Oh kaya ulo kadut. Ojo akeh yu. Joget kaya ulo ngendok. Mas, Apa? tolong. Tolong apa dipancal lah. Apa? Gawe iki. Gawe iki. Lah, oh, Mas. Apa? Perkosa aku, Mas. Loh. Ayo tangiyo. Tulung ono. Ya apa aku kudune? Tolong. Hah. Dut, tolong aku, Dut. Dut. Nah, Dut. tolong. Alat berat. Ayo alat berat. Trukano gegere gua. Iku digawe maneh kenekan iki. Sik. Siapa cantik punya nama? Nama panjang pendek. Oh, loro ya no? Iya, Mas. Ono sing dawa, ono sing endek. Heeh. Iya. Sing endek. Ndak sih. Iya. Sulis. Sulis. Heeh.
Sulis, aku udah asing nama iki. Dawane Sulis. Susu minimalis, Mas. Susune marmut. Loh, prematur, ndak gelem kembang. Kurang pernipan, Mas. Iya. Alamat Alamate. Iya. Perapatan Surabaya, Mas. waduh yo. Heeh. Ado-ado tekan kene Pandansari Surabaya. Iya, Mas. Ana kepanjangane. Apa? Sik kae pegatan aku rondo, Mas. Pen, sing arep pen. Loh, Toh, pen toh. Kok dak eling pambengi. Lu kok dak eling pambengi. Dah yo. Mas, Mas. Udah Mas eling Sultan mambengi iku lho. ngoto. Hah? Mambengi kok dekep ngono kok Oh. gemuk. Jare pian sing keri-keri enak iku lho. Iya, mambengi ngungsi kabeh rono. Wis rame koyo pasar Jatibono. Nggih. Hobine no. Hobine. Iya. Iku lho Mas, barengi aku. Barengi apa? Iku tukang syuting iku. Mas. Oh, bareng. Ya, Mas. Barengen riyanyan. Iya, Mas. Tony kostum Loh. bantaran. Aku dijak sembayang winginane. Di. Iku ndek musola. Bojaraku di gereja. Loh. Iya, Mas. Lali rasane pian, Mas. Milih ta. PN karet iki. Daya Kon kene ndut. dicikit milir. Yo PN iki kowe. Iku. Kebo. PN iki kowe. Dut, enak dut, meneh dut. Menendut. Dut. Tong ketong. Meneh tong. PN kebo Pak Rupai lho. Aku dicakar. Dut. Kon cakar. Oh, catu wis. Lo anu catu. Iya. Jare mambangi mbek Derry. Lah, Honeymoon. Oh sama awak ngono. Ndak sama awak. Iya. Oke. Ayo, selanjutnya kenalan dulu. Oh. Utoi kari utoi. Halo cantik. Hei, goyang dulu. Iya, goyang yo. Yeay. Asik. Hop. Waduh, salake ketok diguyu arek-arek, salake ketok salake. Ketok salake. Kene aja nemen-nemen. Didelok arek-arek lho, salake metu. Salake metu. Wis. Aduh. Kok peduk kan anem tok aku rek. Hai ganteng, keliru. Keliru ganteng, keliru. Dene lanang wingi macak preman. Kayak mafia copet. Kayak mafia copet wingi tak celuk ganteng keliru aku. Halo cantik, manis, dedek, kene nak. Dengklik, dedek gini. Ini aduh klambi kaya background reok. Iya, kaya background reok Bonsari. Rek Pak Sukir kan. Kok padha kene aku mulai wingi rong dino iki. Randy ono ae lakoni Randy. Hei cantik. Hei loro utuh nek ngomong ah. Oh takon meneng ae arek iki bolen ngono. Iya. Waduh. Muntine coplok kabeh.
Aduh, miut. Paling miut ini. Hah? Aduh, bantali wong Tengger digawe pokok. Cantik. Iya Mas Putra. Waduh, kok jenengku Ya aduh. baru Mas. Bahaya iki. Mambe iki nyebek sego kloron. Iya, kowe. Ero lama Daya. bangiku. Goceng lampune padam. Pedhi arek iki bener aku Sampai cano. aku. Mari kedus mah begini mari kedus. Pedaya iki bener lampune pedhi arek iki cerik-cerik ngetan. Siapa cantik punya nama? Apa sih Mas Putra? Jenenge no. Nama kita Mas. Iya. Temenan. Ora tak tapoke kok mari Ayo ini. Mas. Eh, Podo lanang. arek kok koyo molen. Waduh, ndak tepung. Kok ngene sing ngon tekeki. Bongko dhewe. Tawar nonur kon. Hah? Waranur ya apa? Salake metu. Iya. Salah krono jiwa. Main itu. Kenyus minimalis. Kok ngene becak iki. Kate Nandi kon. Kate Nandi. Anggitmu selok ambang prasudan kono. Aduh, iki tepe sak meter sini. Jenenge. Aduh, ngongsrong kaya ula mari melayu. Kaya ula nang nek cekel, ngongsrong ambane. Omong tok malan. Dawa rambute, jambak gundul kapok kon. Ini tambah-tambahan. Jeneng kene lho munggah. Warek koyo sinden. Posisi sinden. Aduh, ayake tahu digawe. Aduh, ayake tahu kunir. Aduh. Yo krembenge nila. Aku nih. Iki Mas tali nih. Tali apa? Benak nih coplok. Oh, tali nayeng dodono aku. Aduh. Aduh. Klambi akeh redo nih. Ya, siapa cantik punya nama no? Sueb. Sera. Ya. Takoni kene jawab salone. Ayo sapa jenenge? Nama siapa nama malam ya? Oh, Malam. Malamnya Cynthia. Cynthia. Cantik banget, imut banget. Sayang 1000 sayang. Apa Mas? Irung kok jaran. Lah, prematur. Ayo Pak. Awane sapa jenenge? Awani ya. Iya. Bambang. Bambang gendolet, mlebu kandang melet-melet. Oh. Alamat no? Alamat gua. Iya. Ya. Kali wungu jare arek. Kok weruh kabeh arek. Langganamu ya. Enggak. Oh, pasien. Ya, ngene dukun perai. Mas Putra. Aduh. Omaku Mas Put. Iya, Sememu dalam gesang. semut dalam gesang apa Ya. itu? Sing lemu-lemu gari merangsang Mas. Nah, ketung. Jambu lagi. Enak kayak timbangan pasir pinter aku. Podo gede nih. Hobine. Aduh lho, munggah watu-watu arek. Hobine. Rumat. Rumah apa? Bojone wong.
Bojone sapa di rumah ta iki? Wong kali wungu. Royokan arek iki. Daya keroyokan. Mak. Iya, mambengi ngungsi ana rampok di rombongan. Mambengi ngungsi. Aku ndak wis. Aduh, kata ndonok lindu ngungsi kabeh kenekan iki. Oh, mentak krono iki menang Mas Put. Main domino tak kerbuyan. Kaisa turu. Wis ta. Iya sih. Wis aja kakak. Iso goyang ndak? Iso. Iso. Goyangno iki, goyangno. Oke. Ketok meneng kataku nang mak mati guyu. Ndak apa-apa kamu salah ae kok. Ayo. Inilah Mayor Drum Band Probolinggo. Aduh enak ya. Enak gegermu aku gumo. Oh, susune wong tak susune kebo iku. Enak ya. Dudu isi banyu le. Endut. Aduh. Kok ono menungso ngene yo. Duh, Randy ono ae lakone. Tanggal 30 aja ngene iki. Golek liyane iki. Rusak aku. Ayo break rampal Bang ya. Lah. Oh, mau. Apa maneh iki? Apa iki? Aduh! Aduh! Cepat! Aduh! Hop! Aduh, rusak! Aduh, bathuk ketiban kene napa iki? Aduh. Duh. Kondok ge tanepil wong kon iki. Aduh. Nang bathuk. Bahaya iki aja digomane iki, Dik. Bahaya, Dik. Woi, guaan wis. Gawe ngobat gobes esuk. Aduh, iki. Oh, cuwun. Lah coba. Cuwun. Waduh, iki nang bathuk prasamu jare. Iki. Oke. Gatok. Iku. Coba bentelane. Aduh, kok jangkep arek iki. Nemu di Randy iki yo. Aduh. Seru nemu. Tak nemu. Aduh. Oh! Wes! Tabuhane entek kon jepal lek gitu koyo kekean. Brotoli. Aduh, tak longgone kursi sik. Aduh, payah rek. Loh. Kene lho. Iyalah. Oh, turun tuwek pikul. Oh. Omong apa? Aduh, Gusti. Somalane bapakku merot rek. Aduh, Gusti, itu lho ngono Gusti. Itu lho ngono. Aduh. Apa? Kawin masker lagi cek kaya mbengkon. Wala anak. Ayo njuk mbeng. Merot. Princes. Princes. Merotoli. Princesnya bedai. Aduh, princes gulune ana woe. Mari kesel pentol di tas. Hah? Buka jiwa. Dia paspor. Aduh weh. Apa? Apa? Oh paspornya. Buka jiwa. Jika lelaki menyakitimu, pindahlah kepada banci. Kotak gawe koset tek kon Loh, malah. aku wanita seling Mas Feres. Wanita apa wono ndi-undine. Wanita jaran. Ndono antene Mas tak gajek mesin sa. Iya. Lah kok brengos senturan kucing. Anake Dahlia. Ndak kucing lek lanang ya brengosen, wedok ya brengos senturan kucing. Iya Mas.
Anake Dalia. Oh Dalia. Res. Sik bokongku mengsel atuh. Iya res. Opo ras res lah. Aduh. Saya kira ku sambungan mas. Sambungan gegermu. Ya. Iki ceker PT. Denggule koyo walange gajan. Lah dengkul premium. Apa iki? Iso kayak nunjuk wong. Jenenge Harry akan bola. Lah Siapa princess punya nama Ces? nama Inces. Iya. Inces. Yo tak pancal kan mari ini. Iya. Perindapan. Makasih ayah. Iki di kamar aku ndak. Oh malah hati kucing. Oh. Mulai tadi alam. Lo guru udah sih. Aduh. Makasih papa. Komiti pirang wadah di GKB. Aduh tolong wadah komiti. Duduk rambutnya wong ini. Rambutnya jaran kepang digawe. Malah utuh nih. Aduh. Pas ngebas tumone roto kabeh. Ono salake. Kok nggawa congkok. Lah, Congkok. oh iya, heeh. Iya. Iya papa. Papa gegermu gua. Sik, sapa jenenge? Terus lo peluk. Ah iya. Asik kok jahat sih papa nang aku. Oh. Ndak eling tandane pohon beringin wingi beres. Kapan kon katarak duduk aku? Beres ah. Kok elek atus sing jukronoan. Lah iya. Ayo. Sapa jenenge? Lho kok jeneng Mas? Ojo. Jeneng. Oh iya jeneng. Nami kula adalah Aswa. Wedok. Iya. Untuk ini. Wedok. Cek, nami kula Nggih. Aswa. Apa iku? Asli waria. Hop. Oh, guyune koyo melencoran kon iki. Iki lho. Dikai lho. Ah, makasih Mama. Aku ndak. Makasih Mas. Joget piye? Iya. Lah ya ambung dhisik. Ambung dhisik. Yene, ambungan niku, cek kalong. Age masang saya perawan loh. Ya, Pak. Yan, dimaru kan Yan. Mangga. Alamat Alamatku ndi ya Mas? Bu. Alamatku Pasirian Lempeni Mas. apa iku? Aku kesepian yo dikeloni Mas. Mambengi hop, mambengi digawa wong Teger ngono. Hah? Digawa wong Teger ngono mambengi. Sopo nyebarno rek? Ih, konangan arek iki. Lah, jenenge golek lewatan ndak nemu nek kene ya wis dikentangan kono Mas. 5.000 nang ngarep arek iki. Lah iya Mas. Oh karena Mas panas red. Hobi Buka ini, jiwa. Hah? hobi ini. Hobi ini? Iya. Hobi kula lah nyaplek kingkong terus. Apa sih Mas? Apa hobi ini nah? Hobi saya menjadi pelakor. Apa iku? Perusahaan rumah tangga orang lain Mas. Oh iki ulere. Iki ulere. Tapi ndak nemu korbane Mas, gara-gara karo aku bencong. Oh ngono ah. Iya. Iki ayo kabeh ngadeg. Ayo banci milenial berdiri bareng. Ayo dikai lagu no, jane goyang telu iki. Gua bujat sepatuku wis rek eman-eman seket anyar. Apaan yang bandukku mencul? Oh. Wah rek goyang karepe dhewe. Anu Mas, kayak anu cinta merah jambu nada bencong ya Mas ya. Nada. Asih.
koyo Jenenge wanita bulldozer, Mas. Peres. doser gegermu iku. Iki bulldozer peres. Duh, yo ngene yo. Yen nang rusak tataran telu iki balik nang kota yo. Tanggal 30 diku maneh enak balik nang. Kene. Patune nyoplok. Iya. Lu, pemenanan dia tahu. Oh. Baik. Aduh. Kita tinggalkan dari ke sebuah manusia planet ya, Putrajaya ya. Baik. Kembali beranjak terbang tinggi di kawasan Kota Osing Banyuwangi. Di sini kita dengarkan wujudnya jaranan buto versi Putrajaya untuk Anda. Rame kumurung budal lewat Jopolo. Liru brena sama dia siapa makarya ngangkat karyaning praja luri Kertarejo Wah. Sidul, wah, ya, lo, ya, ya, do, ya, yo, ya, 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 ya. kaget. Alon-alon
Dijaga. Alon-alon ker. Serasi kramang sabut dalam protya polo sewakto wasiaka pada luka sono sitra pacat baris rodat yang balapun suara penting agang binarang prasar nombor seleng salam pretan rambut dirama umyung kabrawatya prawira utama Diceluk masil yang manut ya.
Aku terima. Gasro. Oke, Putrajaya. Iya. Digoyang dikit. Tak lakukan. Ayo. Wah. Ayo, bocor lagi. Bocor lagi. Bocor lagi. Piyo. Ora lomo ade yai. Orang lomo aneger. Butuh telu. Awas. Ojo sing iku sing di pelepah Jumat iki lho. Iya. Sebelah. Betul. Panas surat sama yai. Ama broto daya broko yai. Ayo. Aduh.
Aduh. Ayo dicobil itu nih no. Liane no. Oh. Ya. Ya. Aduh. Ayo. Kanan kiri oke. Ayo. Toko ngarep toko buri. Ayo. Aduh, yai. Sangat menika kula suwun terpogati tuan rumah nggih. Bapak Nita Subur, Ibu Nita Subur sageda medal sawetawis nggih. Menika mecut wujuding buta Putrajaya nggih. Setemen menika monggo Bapak nggih. Menika atraksi terakhir nggih. Teng wingi tasik wonten gandrung nggih wonten niki. Nah menika Bapak Nita Subur nggih dipecut Pak, dipecut. Butone dipecut iku. Katuran mecut riyen, Pak. Iki pecute. Butone iki pecutin. Bingung butone. Ih. Butone pecutin iya. Wek. Monggo Bapak Nita Subur katuran mecut butono ya. Nggih. Oh, enak dicontoni. Dadi contoh dhisik. Contoh ngene. Mekaten Pak. Lah mekaten nggih. Pecut. Sampean Pak. Sampean gene. Nggih, sampean gene. Sampean gene wis. Siji, male. Loro, telu, papat, limo, enam, pitu, wolu, songo. Sangang puluh. Oh iya, Bapak rek. Ayo bayar. Sak pejutan 10 berarti songo 90. Iya. Jarene ngono. 90. Oh iya weh, gak apa-apa weh. Gitu ku remason. Ibu, Bu. Monggo Bu katuran, Bu. Ya. Gulune. Duan dorong duan. Lek gulu 50. Lah yo meneh dia yo. Ya iki wis. Giatne, Bu. Ya iki wis. Giatno wis. Tangan 10. Siji. Wah, mek siji. Nambah malih, Bu. Meneh Bu
ngegetne ya, Bu. Mele loro. Ayo mele. Tambah malih Bu, monggo mboten. Nggih. Wes sembanuan lah Oh. lagi M. Sing songo 10, sing loro 50. Diwali. Matur sembanuan Bapak Ibu tuan rumah. Nggih, matur sepanuwun Bapak Nita Subur, Ibu Nita Subur. Nggih, matur sepanuwun. Nggih sanget. Pun. Monggo keluargane Bapak Nita, Mas Arif. Monggo Menawi Mas wonten Arif. derek-derek ya, Pak. Iku lho Mas Arif lho. Wis. Oh, guru mencut ngomong wis. Monggo lintula menika wonten. Nggih, monggo katuran. Disemanggaken. Ayo. Mantun niki Pak Gayu terus monggo Pak Gayu persiapan mencut. Ayo no. Ayo contohnya Kapan? Hah? Bapak Happy Joko monggo Iki katuran bukanya Pak nih, Gayu bukanya monggo. kok masih Monggo Pak. Dietnya Pak. Iya. Edor Pak, mengatakan. Ah, Siji. Ya sampean gene. Tangan loro. Lebotan kia tangan kali. Yo. Asto kali. Oh. Si. Sing ngengkel sitok iki ngengkel. Ndak melu dipecut nampane dhuwit. Hah? 30. Oh iya. Gantian. Ya iku gantian lan. Oh si Ayo gantian ayo. Sugro lah ngono iku. Ayo Bapak Gayu monggo. Hah? Pak Arif. Ndak gelem. Pak Arif. Mas Ayo Pak. Arif. Pak Gayu. Iya. Pak Gayu, monggo Pak Gayu. Nggih. Kaki ngerameaken hajate Bapak. Ah menika Pak Gayu no Pak Gayu. Mas Arif Parikim Pak Gayu nggih. Banuwun. Oh, monggo Pak Gayu katuran. Ayo gantian. Wah. Tepak sing. Monggo Mas Arif. Cek jaga cek. Nggak seru cakepnya nggak duta. Langsung Cakepnya berkah. nggak duta nggak seru. La. Cakepnya nggak duta nggak seru. Ayo pengaman dilepas. Didoni sih, didoni. Oh mirror. Remason bolo remason bolo. Dayo. Oleh 50 remason oleh loro. Remason GPU. Kok mentolo temen bojone ya. Oh geliga. Iya geliga. Mentolo temen nampani duwike sama itu ibu. Ayo, mbok pilih wonten melih. Monggo keluarga besar saking Bapak Nita Subur. Nggih. Mas Arif wonten melih Mas Arif. Monggo katuran.
Mbok pilih wonten melih. Oh Tonggo- kata tonggone. kata keluarga besare Bapak Subur monggo katuran. Mas, kari butoe sitok kele. Ndi? Kele. Wow, duduk buto iku no. Beng. Teliru. Nggih. Zip. Monggo katuran. Ibu-ibuke monggo, bapake. Monggo ibuke. Pemuda-pemudi niki lho. Nggih, wah menika wonten melih. Nggih. Kentang balape putih niki grup kentang balap monggo. Sing ndak dadi malah sing Ayo. dipecut. Sing dadi ayem. Wah, woi, yo, wah, woi, wah. Tepuk tangannya Mas. Eh, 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 eh. Oh kurang ajar. Gantian. Oh, itu jaluk Apa, bae. bro? Apa, Bae bro? jaluk bae. Mirror. Lah wes Mas. Ayo bapile kasih wonten monggo katuran pinara. Datang sakono pagelaran. Nggih. Oh. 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 Yo. Hop. Jaluk apa Mbak? Lelo apa yai? Takonan nama Agung. Ngawur HP A10. Jaluk Itu HP A10. lomba kutusan iki ya. Oh, ngawur. Cara nocul. Cara nocul. Monggo Mas Bayu. Cara pedot tampare cara nocul. Jaran ojol yai. Iya, segerang yoro suarane iki.
ingkang sampun paripurna wujuding jaranan putra Jaya siya menika anggenipun tugas kangge adicara pamungkas penutup saten menika Putra Jaya kembali masih di dalam kawasan kota Using Banyuwangi wujuding Gandrung Banyuwangi Raja Wali. Nggih monggo nuwun sewu menika keluarga besar saking Bapak Nita, Ibu Nita sekeluarga saged sami miyos datang pagelaran nyumping wujuding Gandrung Banyuwangi Putra Jaya. Sugeng siang para rawuh, sugeng Amir Sanidut.